Setyaki padha kanthi harja sapraptane Siadi Garba Ruci. Kula nun amit masang Kalimantabi. Tinebena ing ila duni dumawah ing tawang tuwang. Linepat ing tulak sari Koko Prabu. Wantara den wente sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Anggen paduka miji dumateng bisawanipun ingkang abdi ingkang Rayi Garba Ruci ing Kasenopaten. Wilujeng sowan kula mboten panggelangan setunggal punapa kepareng kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Ya Setyaki tak tampa ora liwat pangestunipun Kakang bae Tampanana sartane prayoga nanggon mulunggu. Kawula nuk niki sampun sanget anggen kula pun ditadosna jimat paribe dayana ing kasantosanipun ingkang Rayi ing Garba Ruci Koko Prabu. Lan sampun boten kirang prayogi biswanipun ingkang Rayi pun tambak yuda wonten ngarsa patu Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kawula nuk niki miwah Koko Prabu Baladewa anggen katemben rawuh wonten Praja Negaring Ndorowati. Kula ngaturaken pambagya raharja miwah sungkem kula mugi kunjuk Koko Prabu. Ya jagat pangestu Ngurwayah Tara jagat Patendra Jaladewaku. Tala. Yo Kresna. Kadangipun Kakang Yayi Prabu Ndorowati, Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Siadi miji kelawan sowanipun Kakang nggonku sowan ana ngersani Yayi Prabu Ndorowati. Wektu dina sak mengko ning Datulya Praja Negara ing Dwaraka. Kresna pambagya raharja wis tak tampa. Wis kunjuk ana ngarsanipun Kakang ing Mandura ora salam taklimipun Kakang bae Tampanana. Yayi Prabu. Inggih, sampun sanget anggen kawula pun ditadosna jimat. Tuwin damel bombong manahipun ingkang Rayi. Yo. Mboten langkung kaprayogakna anggen paduka lenggah rawuh wonten Praja Negari ing Ndorowati. Yo, Kresna. Ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ngersani Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi Prabu. Ya jagat pangestu Ngurwayah Bathara jagat. Koko Prabu Kresna kepiye? Nun mangke to. Paduka mriku anggenipun rawuh wonten Praja Negari Ndorowati nggadahi geganjelaning manah menapa? Lungguh sik. Yayi Prabu takon sing kaya mangkono ki tegese piye? Nuwun sewu. Mboten kateges kula menika kumawantun, mboten kateges kula menika badhe lancang. Maos surasaning paduka anggen paduka paring sasmita wonten ngarsanipun ingkang Rayi Ndorowati. Anggen paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa minggah wonten ing Datulya Praja Negaring Ndorowati menika. Kula sawang saking mriki katingal paduka nggadahi surasa ingkang kirang prayogi wonten menapa Koko Prabu? Wah, ladala. Yo. Kresna, wah, aku Ntiadi kok ya kaya kowe. Pancen nyata kondhang padha nyebutake Kresna ya Nalindra Ndorowati ketitih Sang Hyang Bathara Wisnu kuwi ora mung kandhek ning pangucap nanging pancen pekabaran sing kaya mangkono kuwi kababar dadi pangarti. Ketitih lagi wae pun Kakang munggah ana ing Datulya Praja Negara Ndorowati pun Kakang urung matur ana ngersani Siadi. Nanging Siadi wis tanggap ing sasmita. Wah, edan lantip tenan panggrahi tamu Kresna. Inggih. Pramila tinimbanging mangke damel tumangsuh tuwin sangga runggi paduka saderengipun kula ndangu dhumateng pun Werkudara kula suwun unek-unek paduka ingkang dados geganjelaning manah paduka Kanjeng Koko Prabu kula suwun sakmenika paduka paring dawuh ngono Kresna. Inggih. Ya Kresna kula wonten timbangan janjanipun Kakang iki duweni tandha pitakon ana ngersani Siadi. Pun Kakang arep takon. Inggih. Tuwa tandha pitakon sajroning atine nata ing Mandura Prabu Baladewa. Wasana Saptahari kalungguhan iki mengko pun Kakang nampa kabar, pun Kakang nampa sasmita. Lumantar ya kuwi Wadyabala sartane kawuling Ndorowati ingkang nalika semana padha sowan ana ing negara Mandura. Nalika semana pun Kakang krungu ature bebakulan, krungu ature wong ingkang dodol
ana ing pasan negara Mandura. Ingkang ora liya kejaba ingkang matur kaya mangkono kuwi mau kawula negara Ndarawati. Padha ngandhake sartane padha duweni rembug yen to wis ana 7 dina genep dina sakmengko iki kadangku ing Werkudara ya kadangku ing Jodipati ya adikku ing Tunggul Pawenang ya Panenggak Pandhawa mapan ana ing Prajanegara Ndarawati. Kresna perkara iki dadi tandha pitakon sing ora iso tak empet ora iso tak bendung kudu tak aturke ana ngersani Yayi Prabu Kresna. Lah jebul kasunyatane mbasanipun Kakang Nitik ana ngersani Yayi Prabu Ndarawati pekabaran ingkang padha diaturake dening kawula Ndarawati ingkang mapan ing Prajanegara Mandura kuwi mau pancen bener. Pekabaran sing tak tampa kuwi mau teges ora geseh sartane ora goroh sartane kasunyatane padha kelawan pekabaran sing wis tak tampa Kresna. Inggih kados pundi? Lah kuwi Werkudara wis mapan ning kene. Marata diake dangunan Kresna. Wigatine Werkudara kuwi apa pun Kakang tak krungu. Kena ngapa kok Werkudara dadi cumandha mapan pirang-pirang dina ning Prajanegara Ndarawati. Inggih Kakang Prabu mangke rumiyin. Menapa kula dipun paringaken anggen kula badhe dangu dumateng pun Werkudara. Lho, lah monggo. Inggih. Awit kula kinten menawi kula ndangu Werkudara menika dados inggih menika kinarya wangsulan anggen paduka nggadahi tandha pitaken ingkang kados mekaten wonten ngersanipun ingkang rayi. Ya, murta diake tak sumanggake Kresna. Anjra ingkang puspita rum kasilireng samirana mrih sekar kaptung ngas kandano mawe araras ratnaning triya Werkudara kadangipun Kakang Jodipati Dimas Bratasena Wijasena wis 7 dina genep dina sakmengko siadi cumandha mapan ana ing Prajanegara Ndarawati nanging jerone 7 dina sakmengko iki durung ana nadyan seklimah ature siadi ana ngarsanipun Kakang Werkudara ana wigati apa Dimas? 7 dina kepungkur siadi sowan mrene kanthi kahanan sartane ndak sawang kaya cawus guayane siadi ing Tunggul Pawenang ana apa Werkudara. Marata diage matur ana ngersanipun Kakang Werkudara. Ndak sawang kok kaya katon sungkawa. Saka liringing netrane siadi kaya-kaya nyimpen sartane ngambet rasa kuciwa Werkudara eneng apa? Bratasena. Eneng apa Dimas? Matur ana ngersanipun Kakang. Ya matur ana ngersani Yayi Prabu Kresna.
kabeh perkara kuwi ora bakal rampung yen to mung dienggo meneng. Kabeh perkara kuwi ora bakal iso diliwati yen to Siadi Werkudara ora taren karo wong tuwa. Piye? Matur Werkudara, eneng apa? Mbok matur to, Den. Mbok paring dawuh. Wonten kersanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna wonten perkawis napa? Napa ingkang garwa Sang Dewi Arimbi Purik wonten pringgondani menapa pripun? Teka rawuh wonten mriki kok katingal sungkawa surasanipun kados mekaten niku kados pundi? Wonten napa, Den? Gage matura. Iki diperesani kawula akeh ingkang padha sibuning Praja Negara Ndarawati aja ngasi mengko dadi tandha pitakone para kawula negara Ndarawati. Werkudara. Kresna kakangku yen sing gedhe pangapuramu yen to mapanku ning Praja Negara Ndarawati mung gawe repote jlidheng kakangku Ndarawati. Suaramu tokno Werkudara. Swara ingkang kumembeng kaya mangkono kuwi mau matura aturna ana ngersanipun Kakang ening wigati apa? Werkudara. Kowe iki satria gagah pideksa. Kowe iki senopatine Praja Negara Ngamarta aja kaya mangkono. Kowe iki dadi panenggahe para Pandhawa. Pandhawa 5 cacahe kae nek ora kowe sing ngayomi ora bakal iso slamet, ora bakal iso sembulur. Pandhawa tak kira ora bakal urip tekan seprene yen to tanpa anane Werkudara. Lah saiki malah Siadi ninggal kelawan kanane para Pandhawa. Pandhawa mapan ning negara Ngamarta, Siadi malah mapan ning negara Ndarawati. Werkudara, aja kaya ngono Dimas. Aja kaya ngono Werkudara. Jlidheng kakangku aku njaluk pangapura. Yen to anane Werkudara mapan ning kene. Satane yen to aku mengko matur ana kersaning Kresna kakangku bakal gawe repot sartane tak kira mengko Kresna kakangku bakal tuwuh rasa sengit karo Werkudara. Ya jagat pangestu karo Werkudara. Kresna kakangku apa? Sing jeneng Pandhawa Klanata Ndrawati kuwi ibarat kereta jaran sak kusire. Yen to Pandhawa duweni wigati sartane Pandhawa kepengin ngiyup kamukten sartane pengin tetarenan ya tarena ana ngersane Ratu Ndarawati jernyatane iki aku ki minangka pujangga negara ing Ngamarta. Lah saiki matura aja kaya ngono, aja kaya ngono Werkudara. Yen to aturi Siadi ora jangkep nggonmu matur ngersanipun Kakang ing Ndarawati, mengko ndak kira aku uga ora bakal jangkep nggonku menehi dawuh sartane nggonku menehi atur ana ngersane Werkudara. Yo nang ngopo mbok keparengake rada maju nggonku sowan. Ya ora dadi ngopo yen to pancen ancasmu kepengin matur ana ngersanipun Kakang, ndak keparengake nggonmu maju ana ngersanipun Kakang. Sartane nggonmu nyaket anggonmu sowan rasaning nata Mandura ya nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna Werkudara tak sumanggake. Kresna kakangku sing gedhe pangapuramu. Nggonku arep matur ana kersamu nglumpruk kaya ngene kananku. Werkudara. Siadi kuwi satriya. Aja duweni rasa kang kaya mangkono. Sartane yen to kepengin matur marata diake matur ana kersanipun Kakang. Yo. Aku tak matur kersane Kresna kakangku. Babagan kanan praja negara Ngamarta ingkang wasana Tulung Candra dina samangka iki. Kahanane bebangri sartane kaya-kaya negara Ngamarta ketampan paling jawata. Negara Ngamarta ketekan dahuru. Akeh sangjaning para kawula negara ing Ngamarta ingkang esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan ngasih bingung nggone barep kakangku golek sarana waliyaning Praja Negara Ngamarta nanging malah seprana seprene negara Ngamarta ndak rasa
durung bisa malu ya nirmala temah jati jati temah mulya malah uga akeh sangjaning para nayaka punggawa negara Ngamarta ingkang padha ditundhung minggat dening barep kakangku ingkang disababake merga negara Ngamarta ingkang ketaman paceklik ora ana ya kuwi sawijining sarana kanggo ngganepi sandhang pangane para kawula negara Ngamarta akeh ingkang padha ora entuk bayar nggone nyambut gawe mekasan akeh ingkang padha dilereni saka penggaweane yen senajan to kaya mangkono mau mbarep kakangku wis njabel pranata hukum ingkang kaya mangkono ning praja negara Ngamarta ancase mbarep kakangku negara Ngamarta kuwi kepengin dadi wujuding negara ingkang sampun kudu iso ngayomi sartane ngayemi ana ngersane kabeh para kawula sanegara Ngamarta lan sakiwa tengening negara Ngamarta nanging seprana seprene syarat-carana urung ana siji wae ingkang keduga bisa gawe sarana walyaning praja negara Ngamarta akeh para ambong tani ing padha gagal panen akeh para bakul-bakul ingkang padha bangkrut akeh wong-wong ingkang duweni pambudidaya kabeh wis tumpes ludes keles tanpa sisa malah kawula cilik sing padha ora duweni derajat lan pangkat malah nalika semono padha kalah sartane padha rusak akeh sing tekaning pati keduga uga ana sing padha Kresna kakangku kepiye kahanane kaya ngene iki aja nangis Werkudara aja nangis aja nangis ditata sing tenanan sing sareh atine Werkudara tak omong ya Werkudara wong lenang kuwi aja kulino sartane aja gampang ngetokke banyu larangane wong lenang kuwi ana loro banyu larangan wong lenang kuwi ana loro Kresna inggih apa wae aku tak krungu mbok menawa iki bisa tak nggo pembelajaran ning negara Mandura inggih banyu larangan kuwi sepisan ya kuwi ponang waspa utawa iluh kuwi ingkang ora kena gampang ditibake dening wong lenang teges dadi wong lenang kuwi aja sok gampang nangis merga ngene wong lenang kuwi nek gampang nangis dadi wong lenang kok cengeng kuwi nangisan kuwi mengko kuwi bakal gawe ringkihe balung sartane daging ingkang renggang. Yo. Kuwi banyu larang ingkang sepisan. Teges wong lenang kuwi aja sok gampang nangis. Dadi wong lenang kuwi weruh apa sithik nangis kuwi ora kena. Sing ping pindhone banyu larangan ingkang kaping 2, banyu larangan ingkang wujute kenthel. Apa kuwi? Mengkerien wau kala wau toya larangan ingkang sepisan menika ilo. Yo, banyu larangan sing sepisan tegese ilo. Dadi wong lina aja gampang nangis. Inggih. Sing ping pindhone. Banyu larangan iku wujute kenthel. Dadi wong lenang aja seneng ceracrut turut dalan. Iya. Tegese ngene. Banyu larangan ingkang kaping pindho kuwi mau kudu diwadahi kanthi primpen lan kudu diwadahi kanthi permati. Merga iso uga banyu larang ingkang diguwak sedalan-dalan kuwi mengko nek nganti kleru sing ngadahi. Nek umpama sing madahi ki mung wong wedok sing ora duweni tanggung jawab, malah mesake karo jejabang bayi ingkang mapan ana ing sak madaning banyu larang ingkang angka 2 kuwi mau. Iya. Marata matura. Pun Kakang wis isa nampa. Mengko pun Kakang bakal paring ya kuwi dawuh nang ngersane kadangipun Kakang ing Jodipati bab perkara kahanan praja Ngamarta ingkang kaya mangkono. Nanging aku tak takon. Sababe apa teka negara Ngamarta ketaman dahur ingkang kaya mangkono Werkudara? Kresna kakangku. Werkudara piye?
Apa yen aku matur ora gawe dukane Jelitheng kakangku? Dudu pambegane nata Ndarawati, merga pun kakang ngerti. Pandhawa kuwi nduweni bot repot. Yo, marata diake matur sababe apa negara Ngamarta teka dadi taman pagebluk kang kaya mangkono. Anane negara Ngamarta ke taman dahuru. Anane negara Ngamarta ke taman pagebluk Mayangkara ingkang kaya mangkono. Ora liya kejaba mung disababake oncate wujude pustaka jambus yang jimat Kalimasada. Kresna, piye? Ora kejaba mung disababake oncate wujuding pustaka jambus yang jimat Kalimasada. Kresna kakangku. Wah, lah jagat pangestu ngara. Pangestu karo Werkudara lha kok dadi kanane kaya mangkono. Kresna eneng apa? Nuwun sewu. Menawa wadu Kanjeng Koko Prabu wau mboten midhanget aturipun Werkudara. Lho. Perkara dladong nggone pun Kakang Linggo saka Werkudara. Eneng apa? Apa ingkang nyababake negara Ngamarta ke taman pagebluk? Piye? Negari Ngamarta ke taman pagebluk awit saking oncatipun wujudipun pustaka jamus yang jimat Klimasada. Wela. Walah. Walah jagat pangestu karo wayah karo jagat Werkudara. Bule kakangku apa? Walah kok iso. Lah kok teko iso dadi kaya mangkono kanane. Wujuding pustaka jamus yang jimat Klimasada oncat saka negara Ngamarta piye critane? Sababe oncat apa? Baladewa kakangku. Yen ton Werkudara mangerteni sababe oncate pustaka jamus yang jimat Klimasada, tak kira ora bakal kaya mangkene kanane. Sebab mesti wae yen to Werkudara ngerteni oncate menyang endi, aku ora bakal sambat ana ngersane Jelitheng kakangku. Lah Werkudara saiki ngene. Kepiye Kresna kakangku? Kanan negara Ngamarta wis kaya mangkono kahanane. Iya. Lan pun kakang uga wis nyawang kanthi permana jati. Yen tos ature si Adi Werkudara kuwi mau ora goroh teges padha karo kasunyatan ingkang dumadya ning praja negara Ngamarta. Yo. Banjur kepiye? Sing tok karepke apa? Sing tok pingini saka kahanan negara Ngamarta ingkang kaya mangkono ingkang disababake saka oncate pustaka. Sing tok karepke apa? Aku mung kepingin Kresna kakangku tak suwun supaya ning goleki wujuding pustaka jamus yang jimat Klimasada. Kose, aku kok kaget bareng krungu aturmu sing kaya ngono. Piye? Aku mbok kon goleki wujuding pustaka jamus yang jimat Klimasada ngono ya? Iya. Aku tak omong ya Werkudara. Negara Ngamarta ingkang ketunggon wujuding pustaka jamus yang jimat Kalimasada kuwi teges negara ingkang ketunggon wujuding wahyu. Negara Ngamarta ketunggon wujuding wahyu. Wahyu apa? Lho. Pustaka jamus yang jimat Kalimasada sak mengko mapan ning praja negara Ngamarta kuwi dadi wahyune para Pandhawa. Kamangka ngene, sing jeneng wahyu kuwi ora kena dijaluk. Sing jeneng wahyu kuwi ora kena direbut. Aja kok direbut meksa wae arep njaluk wahyu wae ora kena. Lah saiki Pandhawa wis ketunggon wujuding pustaka jamus yang jimat Kalimasada teges Pandhawa wis ketunggon wujuding wahyu. Pandhawa wis ketunggon wujuding kanugrahan. Monggo sing jeneng kanugrahan kuwi bisane langgeng. Sing jeneng kanugrahan kuwi bisane kepenak sartane jenak nggone mapan ana ngersane sing ditunggoni
ya sing dilenggahi ya teges sing dimong. Kuwi waton ingkang jaga kanugrahan kuwi mau pinter. Lah aku tak takon karo kowe. Kowe arep takon apa? Pandhawa wis nglakoni tumindak apa? Pandhawa wis nglakoni tumindak becik apa? Lan Pandhawa uga wis nglakoni tumindak ala apa sing wis dilakoni karo Pandhawa? Ayo wangsulan. Wangsulan Werkudara. Alah ning kene ming bunglon kok. Ngokan ngongkon wangsulan. Lho, menengo Setyaki aku tak ngrungokke rembuke. Rumangsaku kok bareng tak pitung-pitung walah dalah edan ladala. Oncate pustaka jamu nang jimat kelima sada ki ora ana gandeng janing karo negara Ndrawati. Arak ya ngono to Kresna. Lah inggih. Lah napa ngoncate wujude pustaka ki saka tangane Pandhawa dhewe lah kok malah rene njaluk tulung. Ana ngersane Ratu Ndrawati kuwi sambung rapete apa? Saiki wangsulana luwih dhisik. Pegawean apa tumindak apa ingkang wis dilakoni karo Pandhawa? Kresna kakangku, piye? Sejatine yen to aku arep matur nang ngersane Jlitheng kakangku ndak kira mengko bakal mbebangeri asmane para Pandhawa. Lho sebabe apa? Wah, pakaryan iki ngembet marang asmane Puntadewa kakangku. Teges ingkang bakal taturake iki tumindak ingkang ora prayoga, ingkang wis nalisir saka angger-unggering kautaman. Tumindak apa? Sapa sing nglakoni? Apa perangane Pandhawa, apa kawula negara Ngamarta, apa nayaka negara Indraprastha? Tumindak ingkang ora prayoga iki mau ditindakake dening adhiku Sedewa, ya ora giling Pandhawa. Lho. Tumindak ingkang ora prayoga apa sing dilakoni karo Sedewa? Wah, Sedewa nggih Bang. Garwa Jodipati. Teges bojoku ya Arimbi wis laku sedeng karo Sedewa. Lah rak apa to Werkudara? Lho. Wah, edan. Kok Prabu midhanget piyambak? Yo, wah edan. Wah, lah jebul mau kandhek ning pangucap. Nanging ora kababar dadi pakarti. Sing jarene Pandhawa kuwi satriya. Ing ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Ning nyatane perangane Pandhawa wae demenan kaya ngono kok gek prayoga. Wah, lah tidak habis pikir kula, Prabu. Kakang Udawa piye? Wah. Monggo Raden Sedewa menika menawi dipun sawang saking masuryanipun menika piyai ingkang suci. Mboten tau tate tumindak ingkang rena-rena. Alah sing ngomong sapa gombal kuwi ya. Kowe pekne urung nyumurupi kanan sing sak nyatane wae Udawa. Lho, kawontenan kados pundi? Wah, lah kok dadi kaya mangkono lakone para Pandhawa. Werkudara, Kresna kakangku apa? Saiki ngene. Pidhangetno aturipun Kakang. Oncate wujuding pustaka kuwi ora bakal iso bali ana ngersane para Pandhawa nek ora Pandhawa ingkang dandani pakartine dhewe. Banjur carane dandani pakarti kepiye? Lho. Piye ta kowe iki Werkudara? Werkudara ngene. Tak jarwani. Menungsa urip ning alam padang kuwi dikantheni wujuding mutiara. Menungsa dikandhani wujuding mutiara. Iya. Tegese piye? Menungsa urip kuwi sepisan duweni nalar. Ya teges duweni akal sartane uga duweni pikir. Kuwi ingkang sepisan. Ping pindhone menungsa kuwi duweni ati. Duweni rasa pangrasa, menungsa duweni rasa murat sarira angrasa wani. Puruhing diri rasa rumangsa lan ngrumangsani lir jalma ngilukaca. Kuwi menungsa. Iya. Teges menungsa kuwi yen to duweni pikiran. Teges menungsa yen to mikir bab suwijining perkara.
Kuwi menungsa uga kudu nggunakake atine, uga kudu nggunakake rasa pangrasane. Menungsa kuwi nduweni akal. Ya akal kuwi ingkang sinebut mutiara, mutiaraning menungsa kuwi ya kuwi ingkang tansah digawa sartane dadi sanguripe menungsa kuwi ya akal kuwi. Teges ngene, Siadi arep urip kepenak kuwi mung gumantung saka pikirane Siadi dhewe. Nanging Siadi yen to arep urip ngrekoso kuwi uga mung gumantung saka pikirane Siadi dhewe. Teges yen to akalmu apik, uripmu bakal kepenak. Nanging yen to akalmu elek, uripmu ya bakal ngrekoso Werkudara. Lah saiki ngene. Pandhawa lah kok ora dadi ora nggunakake nalare. Malah nganti Sedewa tumindak kaya ngono. Iki ya wong kepiye lho Werkudara iki ya wong kepiye. Ndhe bojo kok ya ora diugreh ning omah. Ditoke lunga separan-paran, dicolong adimu dhewe. Goblok tenan. Setyaki sabar. Kula niku jengkel kaya. Untungno bojo kula pun saged kula jak wangsul niki. Dadi pun enten sing perhatian kalih kula. Saiki pikiran. Gunakno akalmu, aja mung delogak-delogok kaya ngono. Kowe arep ngegonggongke apa? Kowe arep ngegonggongke leh Pandhawa sinebut satriya suci ngono apa piye? Kowe arep ngegonggongke Pandhawa utusaning dewa ngono apa piye? Kowe arep nggunakake, kowe arep ngegonggongke lehmu, kowe arep ngumukke kowe dadi utusaning Gusti Mbrasta Angkara Murka. Saiki sawangen ngilo nyawango karo githokmu dhewe Werkudara. Sing adat saben Pandhawa Mbrasta Angkara Murka. Saiki Angkara Murka sing dibrasta dening para Pandhawa mapan ning andane para Pandhawa dhewe. Pikiran Werkudara. Mbak. Jarene wis ketunggon ngilmu kasampurnan. Kok ora iso njaga kanan negara Ngamarta dadi kaya mangkono. Oh lah dalah. Kakang Udawa wonten timbalan kadhawuh. Senajan to kepiye wae Werkudara kae kudu ditonton kaya ngapa kanane. Inggih. Pun Kakang duka kaya mangkono kuwi mau. Merga pun Kakang gatekke sartanipun Kakang tresna ngersane para Pandhawa. Izin pun parang paduka kados pundi? Tatanen barisaning para kawul ingkang padha gantung seba. Tak rasa bakal ana dayoh ingkang teka ning Prajanegara Ndrawati Kakang Udawa. Yang satelek rumangsane apa? Sowan ngersane Ratu Kondang Bintara Titis Sanggang Bathara Suman kok delu ajikan. Njoget-njoget sak geleme dhewe. Ayo, Mbak. Nyuwun pangapunten sinuwun. Wah, astagfirullahaladzim. Dangunan Kresna, dangunan. Inggih kok Prabu. Kula sawang Nalendra menika kok malah sajakipun Nalendra ingkang dugal kewarisan. Lah iya. Disawang saka wandane wis kaya ngono. Dangunen. Inggih. Nek pancen Nalendra kuwi mau mbok menawa arep gawe tentrem negara Ndrawati, Siadi kudu nglungguhi Bawa Laksana minangka Nalendra. Inggih. Nanging yen to anane ratu kuwi mau prapta ning Praja Negara Dwaraka mung arep gawe kahanan kisruh, mung arep mbuthek banyu bening kahanan Praja Negara Ndrawati minggira. Pak Jajahe nenggala matane kuwi. Inggih, inggih. Kula aturi sarih rumiyin Kakang Prabu. Ya. Nun mangke sinuwun. Sampun ngantos kinten kula tumambung yekti saweg sepisan menika kula wanuh. Jengandika paduka menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun sinuwun? Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ngiloduni dumawing tawang-tawang. Linepat ing tolak manu sinuwun. Nuwun mangke. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdi kula tadhawadana saderengipun kula ngaturaken sembah sungkem. Pangabekti kula kunjuk sandhap pepoto paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna Indrawati. Inggih. Kula tampi dawa sami-sami. Nggih. Salajengipun mbabile paduka Sudya mestani dhateng jasad kula awon tanpa warni, kula menika Nalendra saking negari ing Gubuk Penceng. Wonten jejuluk kula
Kula pun Prabu Bondan Sumirat. Prabu Bondan Sumirat nalindra gubuk penceng. Ha iki lakar kalorsan mekaten. Lajeng menapa wigatosipun wondene paduka sowan wonten Raja Negaring Darawati sinuwun? Sinuwun. Nuwun manggih. Kula menika awon-awon sowan wonten Negaring Darawati menika nembe sepisan menika. Inggih. Wah, lha kok dados kawontenanipun elok kados mekaten. Wah, edan-edan. Negari Darawati menika kula kinten namung negari alit. Jebulane katranganipun negari Darawati menika nalendra ingkang jajanipun menika wah. Wah, amba saestu sinuwun. Ambanipun negari Darawati menika ngungkuli ambanipun lapangan badminton. Inggih. Tak kira arep saru kuwi mau. Ambane negara Darawati ngungkuli ambane apa ngono. Dangunan Kresna. Inggih. Inggih. Kula ngaturaken panuwun awit pangalembana paduka. Nggih, sinuwun. Lajeng menapa ta wigatosipun wondene paduka rawuh wonten mriki sinuwun? Lho mangke. Sowan kula ingkang sepisan kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Inggih kula tampi. Ngiras pantes kula tinjuh kawilujengan wonten negari ing Darawati. Mugi-mugi Gusti kula sanata sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna tansah manggih kawilujengan. Inggih ngaturaken panuwun ingkang tanpa windan. Nggih. Ndung kawing angka kalih. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak nanging sowan kula dipun utus dening ratu Gusti kula. Inggih menika Nalendreng Sonya Wibawa inggih menika pun Prabu Belgeduelbe. Mangke riyin. Dos pundi sinuwun? Paduka menika Nalendra. Nggih, kula menika Nalendra ing negari Gubuk Penceng, kula pun Prabu Bondan Sumirat. Paduka menika Nalendra nanging tasih nggadahi ratu Gusti. Menika nuwun sewu teges negari Paduka negari ing Gubuk Penceng menika negari jajahan. Lho, mboten. Mboten. Negari kula Gubuk Penceng menika sanes negari jajahan menika babar pisan mboten. Nanging pendak-pendak sasi, pendak-pendak Condro negari kula ing negari Gubuk Penceng menika sedaya kawula negari Gubuk Penceng sami asung bulu bekti glondong pengareng-areng guru bakal guru dadi peni-peni raja peni wonten ngersanipun Nalendra ing Sonya Wibawa inggih sesembahan kula inggih menika pun Prabu Belgeduelbe. Lah menika tegesipun Nalendra negari Paduka menika negari jajahan. Katitik saben-saben candra pendak-pendak sasi dipun dawuhi supados asung bulu bekti glondong yang pengareng-areng wonten ngersanipun Nalendra ing Sonya Wibawa. Lho, mboten sinuwun. Mboten negari kula menika sanes negari jajahan. Negari kula menika madeg piyambak, negari kula menika merdika. Nanging pancen estu kula menika Nalendra tetelukanipun Nalendra ing Sonya Wibawa pun Prabu Belgeduelbe. Lah menika teges negari Paduka menika negari jajahan. Mboten wah, Jan. Rumangsaku kok negari kula menika sanes negari jajahan. Negari kula menika madeg piyambak, negari kula menika merdika. Mboten wonten ingkang jajah. VOC lan sak manunggalipun mboten wonten. Stokno wae. Ora modar dhewe kuwi engko. Kandhani ngeyele ngeja. Ngeja mriko napa? Banget. Ngeja ki banget. Wah, sajaipun Nalendra wingking Paduka menika Nalendra saking tlatah Gunung Kidul. Gunung Kidul ndasmu kuwi. Ratu Mandura Atik. Rumangsamu apa parat? Ah, ketinggal saking logatipun. Prabu Bondan Sumirat wonten dawuh. Apa wigatimu? Ratu Gustimu Prabu Belgeduelbe Nalendra ing Sonya Wibawa. Dawuh karo kowe utusan supaya nek kowe sowan mrene ana wigati apa? Mangke riyin. Kula piyambak mboten wantun menawi kula badhe nyuwek druwanging nawala surasaning surat ingkang sampun dipun paringaken wonten kesanipun ingkang abdi. Teges sowan kula mriku wonten mriki namung sewates kula badhe ngaturaken sawijining nawala saking Ratu Gusti kula Sinuhun Prabu Belgeduelbe.
Samangke kula aturi nampi lan kula aturi nyurasa isining nawala menika sinuwun. Ing menawi mekaten samangke wekdal menika ugi kula suwun wujuding nawala badhe kula surasa sinuwun. Monggo kula aturi nampi sinuwun Durawati. Nalendra Mbak Marwa sing sang katega mulung Nalendra Mbak Marwa sing sang katega mulung mangrombak ing wadya Nalika semanten nata ing Durwati Sang Prabu Sri Bathara Kresna ingkang anyurasa wujuding nawala ingkang den paringaken den aturaken dening Nalendra Gubuk Wenceng. Nalika semanten tinampi nata ing Durwati den surasa urut siji mbaka sawiji. Nalika semanten surasaning nawala boten sanes kejawi namung wujuding nawala penantang perang. Wujuding nawala penantang saking Nalendring Sanya Wibawa. Inggih menika Sang Prabu Bel Kedhuelbe. Nalika semanten wonten surasaning nawala ingkang nyuraosaken bilih sakmangke negari Ngendraprasta inggih negari Ngamarta sampun bedhah. Lan ingkang dados ancas tujuanipun Nalendra ing Sanya Wibawa tan sanes kejawi namung negari Ngamarta, Ndrawati, Mandura lan negari Ngastina. Ingkang duka badhe dipun bedhah dening Nalendra Sanya Wibawa nggih Sang Prabu Bel Kedhuelbe. Nalika semanten Sang Prabu Baladewa ingkang ugi tumut nyuraos surasaning nawala nalika semanten dadya duka yasinipun Sang Prabu Baladewa. Biang Satela. Edan. Malaning Ratu Iblis lanat strayoli binatang parat menungso ora tatanan manus maring jajalanat sondel meker mentel meres. Prabu Bondan Sumirat wonten dawuh sinuwun lho mangke menika sinten teka abenajeng lan ingkang abdipun Bondan Sumirat inggih Nalendra Gubuk Wenceng. Lekna mripatmu gatekna gobokmu. Ya iki nata Mandura Prabu Baladewa iki kadang werdani Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Wah. Menika sinuwun Baladewa Mandura dasar kemara nyata. Wah, edan-edan iki sinuwun Baladewa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun tak tampa ning tampanana idune Prabu Baladewa. Lho. Liripun kados pundi? Aku tak takon karo diapurmu. Aku tak takon karo kowe. Jroning kowe nggawa wujuding nawala iki mau kowe maca apa ora isining nawala? Mbok buka apa ora nawalane? Lho mangke riyin. Kula menika nayaka negari ing Sanya Wibawa ingkang setya bekti wonten ngersanipun Gusti kula Prabu Bel Kedhuelbe. Sengara kula wantun nyuwek dluwanging nawala tumuli kula surasa wonten tengahing margi kula menika boten badhe wantun sinuwun. Bagus. Tegese pancen kowe iki duta kongkonan sing bisa dipercaya. Bondan Sumirat. Nanging kowe ngerti apa ora? Surasaning nawala iki mau ora kejaba mung nawala penantang perang. Nawala penantang perang ingkang ngandhake ratu Gustimu sing jeneng Prabu Bel Kedhuelbe kuwi arep bedah negara Ndrawati. Lan ora mung negara Ndrawati sing arep dibedah, negara Mandura arep dibedah. Lan surasaning awuh ngandhake yen ten negara Ngamarta wis kelakon dibedah dening Dapuramu ya Ratu Gustimu Prabu Bel Kedhuelbe. Lho, lajeng paduka-duka wonten ngasanipun ingkang abdipun Bondan Sumirat. Bondan Sumirat wonten dawuh. Ratu Gustimu sing jeneng Prabu Bel Kedhuelbe kon tekane tak idonane cangkeme. Ladalah edan. Walah. Ya Prabu Baladewa ya. Saiki ora tak tutup-tutupi.
Sejatine aku uga mangerteni surasaning Nawala yen to Nawala kuwi wujuding Nawala penantang perang. Ingkang kedua tak aturaken ngersane Prabu Sri Bathara Kresna. Ayo. Mula saiki ora usah ado-ado, ora usah kesuwen. Tinimbangane mengko Wadyabala negara ing Sanya Wibawa dadak tekan negara ing Mandura, mumpung kowe eneng kene sisan. Ayo. Kowe manuta tak bondo tangan lak krincung sikilmu tak lebokke pakunjaran bajingan. Praja Negara Ndrawati. Iki kahanan Pasewakan Agung tekapun Kakang Asi nesu ingkang ora isa tak bendung meneh. Inggih. Mboten dados menapa jenyatanipun pendak-pendak Paduka rawuh wonten mriki, pendak-pendak negari Ndrawati ngawontenaken Pasewakan. Tumuni negari Ndrawati nampi dayuh nalindra saking tlatah sabrang. Sampun dados adat sabenipun Padukan Jengkaka Prabu Baladewa menika duka wonten madaring Pasewakan. Yo. Apuranipun Kakang Yayi. Mboten napa-napa. Walah. Malah dadi ngrepoti Yayi Prabu Kresna. Lho, nek mau ngrepoti mawon Paduka mriku pun ken biyen ngrepoti kula. Ngaten. Ngaten lho. Ora iki aku ora sida nesu karo Bondan Sumur, aku malah nesu karo kowe. Mboten. Menika namung gegojengan mawon kok Prabu. Yo. Wah banjur piye iki? Malah negara Ndrawati uga arep dipedhah dening Prabu Belgeduel Beh Nalindra ing Sanya Wibawa. Kamangka Nawala penantang perange wis diaturke nang ngersane Siadi pun Kakang uga wis nyurasa dhewe. Nganti negara Mandura arep dipedhah. Aku ki ratu sing ora tau mambu penantang. Lah kok dadi Nalindra wujude kaya manuk kuwek kaya ngono mawon nantang karo Prabu Baladewa. Sampun to kula aturi sareh. Setyaki wonten dawuh. Pun Kakang dawuh lawan Siadi. Kados pundi? Bubaring Pasewakan iki mengko golek ana ngendi dununge Werkudara. Mekaten. Mari sampun kepanggih Kakang Panjodipati. Kantinen supayane njaga kahanan praja negara Ndrawati aja ngasi mengko kelakon dibedhah dening Nalindra ing Sanya Wibawa Prabu Belgeduel Beh. Lho banjur babagan kahanan praja negara Indraprasta ingkang pus kabedhah miturut surasaning Nawala mau piye? Kok Prabu mangke riyin menawi kawontenan negari Ngamarta sampun kabedhah dening Nalindra ing Sanya Wibawa nggih sampun. Nyatanipun sampun kebedhah negari Ngamarta mriku sampun bedhah. Badhe dipun napakaken malih. Ngono, Kresna. Inggih. Sak mriku kedah dipun jagi kawontenanipun mriku negari ingkang dereng siyos dipun bedhah. Rak nembe ancasipun rak ming nembe arep mbedhah negara Ndrawati menika dereng kelampahan. Yo. Oh yo. Yen mangkono pun Kakang mung kari manut apa kang dadi dawuh Yayi Prabu Ndrawati. Koko Prabu kula suwun ing sak mangke kula aturi nglemaken sangjaning para wadyabala saking negari Ndrawati dipun ketapaken sami gelar baris sampun ngantos wonten ingkang cicil. Lan sak mangke menawi estu Nawala penantang perang ingkang dipun aturaken dening Prabu Bondan Sumirat duta saking Prabu Belgeduel Beh Nalindra ing Sanya Wibawa sak mangke kula suwun wadyabala sakathahipun negari Ndrawati supados andhepani tuwin ngadepi dhumateng sakathahing wadyabala saking negari ing Sanya Wibawa. Yo, Kresna ngestoke dawuh Siadi. Banjur mengko yen ana wadyabala sartane kabeh mengko padha ketemper yudane kepiye? Sampun was kematos mangke ingkang rayi Ndrawati piyambak ingkang badhe majeng wonten ing Mabaratan. Walah jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Yo Kresna yen wis mangkono cumeplong atinipun Kakang. Ya senajan to iki ora suwe meneh bakal ana geger kahanan oning praja negara Ndrawati. Nanging pun Kakang ayem sartanipun Kakang ora duweni rasa wedi
Malah mengko yen Tono Prabu bel ketuel benjang maju pun Kakang dhewe ingkang ngadepi. Kresna, inggih Kakang Prabu ngaturaken manut ingkang tanpa pindan. Setyaki wonten dawuh. Kaya wis para jejibaning Pasewakan Marata diage ndak suwun siadi bubarna sangganing para kawula ingkang padha gantung sibuh ingsun kundur kedaton. Nuwun ngestaken dawuh. Kepareng kula nyuwun pamit madal wasilan Kakang Prabu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Setyaki kaya wis ora ana dawuh maneh. Tambak yuda.